Katawanan Hinggas katulita Limutnya dia kaya ngenteni kuambanging Sila Kresna silming palwa gabus tak waspadakake kaya kadangku Sinara Wedi Kalendra Trigarta Yayi Prabu Susarmo Kanthi Raharja Swanmu Yayi Prabu Susarmo nyuwun kasihan kalilan kula ngaturaken semoga panjenengan kula kunjuk nyasalipun Koko Prabu ing Ngastina. Ayo tak opo Yayi Susarmo. Tapi sawise kowe sabuh dadi tawing sadening Duryudana nglacak papan dununge Pandhawa kepiye kabul kawusanane. Nyuwun kalian matur lepat kalian samudra pangapunten. Sadangunipun setunggal warsa kula menika nglacak wonten pundi papan dunungipun para Pandhawa. Sakmangke kula sampun saged mandhaken cetha ngegla tanpa warana bilih para Pandhawa samangke mapan wonten nagari Wirata. Karana sampun karana sedanipun Sang Senopati Raden Rajamala kaliyan Patih Kembar Patih Rupa Kinca Iwah Kinca Rupa menika wonten ingkang brojol wadhunipun wonten ing pecah pustakanipun. Cacahan kados menika boten wonten sanes kejawi namung tumindakipun pananggak Pandhawa nedhi Sang Werkudara. Pramila saking mriku siun mumpung ribalungguhan sak menika nagari Wirata sampun tanpa daya. Gampil langgenipun badhe nglacak para Pandhawa. Anggenipun sami sesingitan wonten ing salah sawijining nagari. Menawi Koko Prabu kersa monggo dipun rampit kemawon nagari Wirata. Kula mangke ingkang gebak saking ngajeng jengandika gebak saking mriki. Menawi negara Wirata sampun bedah paduka kelampah panggihaken para Pandhawa. Kula boten badhe nyuwun menapa-menapa, kula boten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula badhe mondhok resikaning jantung kula. Segaring kedaton nagari Wirata. Nenggih Nini Dewi Utari Allah Ta'ala.
sarujuk bapak batik Arya Sembuni paringan jamu sinuwun aja ditakelan tetap Purwadya Kurawa sapa ing diri sawe kowe gati marapit negara Wirata saka buri inggih pestaken jawuh sinuwun jal besok kapan Yai Prabu Sarmo nadyan colok lintang rambatan pundak sambung obor monggo prayogi bijal dinten mriko sing yo ayo aku tut mutat lakumu Yai Sarmo. Arti ndak mangarti kok ora tarik karo wong gerang iki. Apa meneh sing bakal ditindakake itu wedak sing nesta. Dasare ninggaling tata krama. Apa wita pripate sing Duryudana. Wirata ki negarane sapa? Cetha lamun Wirata ki negarane mbahne parandene ora dipetuk babar pisan. Arep malah arep dikecak perang iki karepe Duryudana ki piye? Duh, sangat dipenemban. Kula piyambak nggih bingung dilulungan anggen kula banjing rangkane ing wayah anggen saka pitana. Nyatanipun ibarat sekul sakmenika sampun dados bubur. Sampun kalampah bidang dhateng nagaring Wirata. Lajeng samanten kula kan panjenengan badhe tindak dhateng pundi? Oh, sangat dipenemban. Yo. Niatku aku ora bakal manggolong karo Soto Krama. Ning aku bakal nyekseni kira-kira tembunge para pinter kae isih kanggo apa ora. Sing bener bakal jejer, sing luput bakal mamut. Iki dina iki isih kanggo apa ora? Durna. Apa panjenengan dawuh saya dipenemban? Ayo. Aku lan kowe melu nang Wirata. Nanging aku ora bakal ngombyomi karo si balok si Duryudana kae. Aku bakal nyawang kaya apa kedadiane. Oh, iki sangat dipenemban, monggo kula dherekaken sangat dipenemban.